kok kantor. Bapak nggih Bu, enten ngeten. Ya ora apa-apa wis saenenge. Cil, aku apa jar? Ora ngono. Kok pesan Ngomongi kok. Manurun. Wayahe. Ora iki man tanggal piro? Bu, ora WA kok bujuk cemus. Ya piye nek wis wayah, mula dadi semaya nek wis wayahke. Ya urung duwe jar dudulan. Wis tak dhisik urusan karo elek iki kan wis iki. Monggo teng dia. Ngemper kene ning omah rusuh. Padha ae. Tanggal piro? Tak kira lek tanggal abang. Tanggal abang piye lho? Jelas-jelas sing tanggal 14. Ya urung duwe kok. Kat. Lho, wis wayahmu. Tak kira lek tanggal abang, Bu. Tanggal abang piye? Kan tanggal 14 to. Kayane tanggal abang. Enggak, lek ngene iki ge enak genten liyane. Ya ora diwe aku wae kok iya. Tak nanya gini. Ya iki kowe kok bingung dia lah. Cepet to Pak Bin gak dibayar. Kowe kuwi meneng wae sementing ya tak bayar lek wis duwe lek ngene iki kira-kira kok kowe mulih nganggur. Lek ngene iki ra iso nganggur nganggur kudu aku mulai nggawa. Iya mong karo wong kantor kono lek aku cek betulan sembrene wis arep ngopi. Apa cemplike sing tak gawa? Iki mulo petugas arep takaran gawane jeneng. Ora apa-apa lho. Lah wong ngene iki anu lho Pak Kin, apa sing eneng rumah lek nyatu ndak kok ngedut menjadi digawa lho. Lek cempling aja Bu, mung tak dadi. Pisan, ya ora enak kadang ngenteni duitan. Iya kan rong saiki to. Iki sing kliwan pendak iki Mas. Sip lho Pak, ora nek semayani. Lek wajib iki piye kok ini jare ora iso golek iki dino-dino. Udah kae kok wis ora mikir. Ndang golekno. Kene mikir iki apa dol. Iki lek warna iki sok kliwon, kaya kan tembus to. Bu, sing saben barang lupa. Aku kok ngeneng lho. Ora mulih-mulih paling kok perhitungane malah Tinggal dibayar Pak Bin. oh Iku dolar kesalahan lho Pak Bin. mujira iki kok semayang. Yo duit lho. Ora duwe jak dudul. Anu men, gawan apa sing eneng men? Iya kok tak. Iki bukti yang kantor men. Gawan kene kasuramo ketok. Tahan. Ngono. Yo rumbi Bu, piye lek jenenge rumbi. Lah ngono juwen apa sing eneng men? Ya Bu, Cil, aku iki kepeceran ndek les-lesan. Oh iya, ngono lho. Iya. Balenine lho. Pak Kandur kan ada samundur gen ketok salikin. Ya kok ya aku iki apa. Yo, action. Piye kira ngono? Pirang angsuran, Bu? Isih kurang men 14 to. Ya urung diwe to. Kurang wong dadak iki. Piye to? Piye iki kelanjutane? Ya kelanjutane ngenteni pendak kliwon iki lho. Ana men nek ngono jumuk napa sing payu tiga iki bukti yang kantor. Nggih. Ya coba banter to Bu, kok iso arep nyempekne duit iki. Iki ben cilek film iki koyo aneh gebreke opo. Iya aja iki wis ngomong ora duwe to Pak Kancil pineh. Ya ngono. Iki timbang aku kok kantor. Bapak nggih Bu, enten ngeten. Ya ora apa-apa wis saenenge. Cil, aku apa jar? Ora ngono. Kok pesan piye?
Iki kok les-lesan ning Ngene gaya ngene. Duh, piye jel aku nek ngono lho. Kok les-lesan kaya Patak lirik ya. Ngono kae kowe kok les-lesan iki cilik. Iki ora ngapusi wong ngono lho. Kok ngapusi wong ngono kae. Kowe nganti kono ngono. Apa? Kowe nglirik ora ya. Kowe karo rada njubul ki nulih Vegicom. Kowe nglirik ya Kang, ya nglirik ngono terus sakit. Aku kok les-lesan. Sirahku kok ngene kin. Sirahku kok ngene Cil. Ngono mandek. Nyapa lho, kadhe kok les-lesan ini kok kurang darah ngono. Iya, sik tapi anu munine anu kumange ya. Iya. Wih, tapi kok kono sirah. Ya ora apa-apa dilanjut terus anu. Oke, yuk. Roll. Action. Satu sak buku Mas jeneng. Bu, ngeten kita, Bu. Ya ora apa-apa, Men. Sirahku kok ini sirahku. Ini piye lho ki? Kok suwi Suwi malah karo blok-blok. terus anu lho. Terus kliwut ngono lho yang ngambuke yang Kang Kancil ya. Ngambuke yang Kancil. Terus Kececer ngono. Waduh, Pak Kendo. Yo rono lho, sikile ngono sing kok Pak nyambut. Muni kang jero nyapa aku ngono ya. Tapi ganggangan ya omong. Lah, bikin ngono. yo. Sik. Yo, action. Sirahku kok les-lesan sirahku. Gini ya lho. Komen ngono ritek. Darah rendah. Begini yo kuwi. Piye, Bang? Udah dukun. Wis ngono ae lho kowe. Udara dukun. Enake dukun bayi. Ora apa-apa sing penting dukun. Ora iso nek dukun bayi. Asli udara dukun kita jomblo ya udara dukun. Kuwi kok kaset tenan lho, Wong. Ki tinggian wae. Apa penek ama ge ngetokne solikin nek gawe. Kayak gini iki piye, Bu? Jejale bayang mengrene arep golek sandang pangan jujukan kok arep nemu batang e. Kaya piye, Bu? Yo piye wong aku dhewe yo nagih to, Cel. Pak, iki dhisik balik menyang jero neh dhisik. Yo men sik ngalah men. Sik baleni liya dino ae lah anu. Aku sak bingungan ngene iki. Penake anu. Ayo goyo jeding cerita ning jeding. Ayo Bu tibuane jedenge Bu kok Iya, mari. Lek kasus ngono ki ora lawane bayi ndak mari lho. Ayo. Aku lek orang. Ki omong. Tengenge. Gini aja ngono bingung ae bojo. Wis. Piye kowe apa aku sing njudine jeding? Aku ora wani-wani lek dulu lek nyetor kok iki jadune yo. Wong ager ditagih kok ager anu kok ngono. Ora penting ngurusi kok wong. Wong kok. Ayo men. Sik anu opo? Dadi Yo men. iku kasih iki lho. Bermono nganu wong anger diutang kok ditagih wong banyaki.